nes ora butuh kae-kae buku emong karo kowe saji se pantas polongane sendro ning kota rencana kamandangan walo-walo kandang asri kawangan longane saya cetha ami bui kaya piro aja aja maksudika budaya Jawi aja nganti ilang osnae pengajap saya ngembaka tansah elek orang sing kuwasa tansah setia ing Pajanegara moga-moga kinabona jero krupuk mas kurang yae nek pengen cetuk piye carane yen mas nek pengen cetuk piye carane kenas kenes sa selai paraciran pasewako Dronayaka panjer-panjerina pratandha asa coba dolan soraya apa sing jagat sama nasarate biar katon pindahe matur nuwun.